Om Yanto ngendi ya? Yanto sinten nggih, Om? Yanto Dusun Ceplok RT 3. Lah niku bapak kula, Om. Oh, alah. Ya wis nek ngono, ayo tak terke. Kula sing ngaterke jenengan niku. Oh iya, Ding. Lah jenengku Yanto Sudrajat iki, Mas. Lah ning kok ora ana Sudrajate yo. Aja-aja kleru. Kudu aku paling. Lah niku lemsking sinten to, Mas? Niki lho, Yu. Saking Mbak Muryani. Teng sigar niku lho. Trene enten tunggal tiang mriki, namine Susi napa sinten? Walah. Iki ki Mbak Yune Susi. Oh. Koncoku gulang-gulung di SMP, Pak. Hmm. Sing omahe ading pasar kuwi to, Mas? Nggih. Ading pasar to niku. Kayak mburi ngomprongan iki lho. Lah kek iki opo, Mas? Niku wali matul kita yo. Sing ngetok barang patang on niku lho. Iki supir. Walah. Lah kek iki awake dhewe yo kudu rono, Pak Jagong. Wong kuwi Mbak Yune Susi, kancaku di SMP yo nek ora penak nek ora jagong. Ya ora ana sudrajate kek, Mak. Amoko sudrajat lak jenenge bapakku. Wani-wanine ngilangke. Kowe iki tuman lho. Anggrene wong ulem-ulem kok protes wae. Nek niki kuwi ajeng-ajengan mawon. Wong ki woten niku nggih, angkos danten kok. Walah nggih to. Nggih. Lah mboten benteran riyin. Matur nuwun. Es tu niki. Buatan. Mangga mangga. Nggih, mangga. Mas. Mas. Iki gur kari sesuk gek ulung wis saiki iki kepiye to karepku? Santoso. Losari. Santoso Losari. Iki sing di sawah etan kono kuwi. Iki sumbangane Rebo Kliwon tanggal 20 November 2010. Bul. Apa, Pak? Jebul saiki, Mak. Lha apa saiki ki Rebo Kliwon, Pak? Ayo Rebo Kliwon saiki. Santoso kuwi Losari. 30.000, Pak. Gek sapa meneh kuwi? Sisan. Lanjut. Supaeno. Iki sapa Supaeno Bakel? Apa kuwi kenal, Pak? Supaeno Bakel. Kayake aku ki yo ora kenal ki, Pak. Delok tak golekane sik. Rasa digoleki nek malah ora kenal lho. Lah mbokne mbiyen ki jagong pas rabine awake dhewe rak yo ora ngerti to. Yo nek yo. Supaeno. Paeno pakel. Ora enak ki, Pak. Lumayan kok. Aman siji. Aman. Kene nene ra, disan sing goleki. Lah yo iki mau. Iki lho, ini Muryani yo. Muryani jaremu kancamu SMP. Kosek. Muryani. Duh. Ciloko, Pak. 100.000. Kok rasah neh, Mak? Wong ya wis atuh pethuk kowe kok. Ora usah kepiye to, Pak? Aku yo isin lho. Iki si Muryani kira yo Mbak Yune Susi. Koncoku di SMP lho, Pak. Isin aku nek ora nyumbang. Ya. Apa iki? Kuwi duit entukku adol rosok wingi. Saiki golek dagangan wis angel. Lah nek 5000 ki arek kena nggo apa, Pak? Iya toh, Pak, kowe iki.
Ya ora piye kepiye. Solusine iki mung kowe iki leren dhisik-sik nyumbang ngono lho. Apa kowe iki ya ora isin to, Pak? Nek dirasani tangga teparo arek kepiye? Apa, Nduk? Nek apa? Meja kok gers anake gers segotok ya. Waduh. Rawe iki. Piye to nake mu iki? Aku ki lali, Pak. Ya wis. Aku tak ning nggone lek sar dhisik ya tuku lawuh ya. Kek jukono aku sabar menyek sitok wae. Sabar menyek. Heeh, sitok. Oke, Mbak Susi. Atur kowe kuwi lho, Sus. Kamene kok lagi ngombe iki mau apa wae? Kowe iki ora ngerti nek kumbanku ki sak Indonesia Raya. Sesuk ki wis wiwit tak tinggal rewa nggone Yumuryani. Wah, aku yang untuk ulen kae. Kae kapan jagongane? Sesuk wis wiwitan. Oh, sesuk iya. Ning acarane gur tekan jam 3. Oh, ya aja lali. Tangga-tangga udah diworo-woro engko gek do ora moro. Oh, iya sesuk. Kowe karo Sardi ngono ki wis gedhe tuku amplop pangurung. Gen, aku wis siap. Amplop wis siap, isine wis siap. Gari mangkat pokoke. Mir. Besok bareng aku ya. Malah ku kowe iki kok yo kintil men. Hmm. Atur le bojomu iki ngadi nek ku. Mak men. Nek umpah le di. Ku. Dewe ki rong bayar rek. Patik le. Yo kamu, Mas. Tang terus. Iki tuku yantone karo ndoke siji. Ndoke siji. Heeh. Mir. Ya, 3000. Singapura ya duitku ki lali. Iki tak gowo sik ya. Nuwun. Her, sesok jam loro nyumbang nang gone Muryani ya jelali bareng ibu-ibu. Her. Kepiye to kek iki? Bojone antuk iki kupinge kesumpelan teng apa kepiye kek iki? Mosok budheki ora mesti penggoe. Kaya kowe iki ora apal watek si Herzini bae. He, tak kandhani. Kelingan ra kowe. Jaman semono anakku mriyang kek. Sing ora ketok sapa? Ya gerung kae. Enak kaya ngene lak ya ora omong batur to yo. Iya malah. Jatuh bayi si Harsi itu mana nih mamu? Kepi, makane, seso, nek genti, kain direwang, sah domoro, men sepi koyok kubrit. Hei, nambah dok, harus jadi dokter. Mami saya ngake, bener kue, ben kuat, ben sehat. Ampun marah pak, Niki Ajenggara PR Matematika. Oh ya wis, Nduk. Yang digara PR-e. Nggih, Pak. Muga-muga tahun iki nomor 1 meneh ya, Nduk. Amin. Amin, Cik. Cik gemen sik. Nggih, Mak. Nuwun, Mak. Wis gek PR digarap. Piye, Mak? Pak. Gila wira ono to, Mak? Ning kono kuwi lho, Pak. Anding sego. Iki apa, Mak? Iya, Pak. Anggis ungsum sumbangan. Gila wiyah. Ya disyukuri toh, Pak. Pak, aku mau ki ning warung ketemu ibu-ibu. Sesuk sore jare arep rombongan nyumbang gone Muryani. Wis, Mak. Kahanane yo lagi kaya ngene. Wis rasane sakke. Nyatane awake dhewe mangan yo mung lawuh ya. Mbok mentingke keluargane dhewe rasah mikirke wong liya.
Wes. Esuk prai rasah nyumbang gone Muryani. Percaya aku. Lah nek petok ning dalan apa ya ora isin to, Pak? Yo ngene iki lho. Sing marake wong desa iku ora sugih-sugih iki yo ngene iki. Gedhe-gedhe ke wong nyumbang wae. Dirawu mangan yo mung lawuyah. Rungokno to. Nek sing jenenge wong desa kuwi apa umume, Pak? Sing umum sanak lir gumanti. Nek arek urip sak penake dhewe, yo ge urip ning tengah nas wae. Pokoke sesuk apa duweke didol. Titik. Dewe nyumbang 20.000 ki apa yo ora isin karo Muryani to, Pak? Wong yen Muryani we nyumbang 100 lho, Pak. Modal yakin wae neh, Mak. Penting niate awake dhewe iki apik. Mbuh ditampa mbuh ora wis urusane mengko. Saiki sikat dulu urusan belakangan. Napa nek nyumbang niku kudu nggawa dhuwit akeh to, Mak? Akeh sithik kuwi ora masalah, Nduk. Ning nek nyumbang 100 yo, nganti 100. Syukur-syukur ndak dipunjuli. Terus mbah ki yo ngono kuwi. Oh, ngoten, Mak. Wis. Dae mangkat. Wis, tak kon dulu. Pak Kyan, Mbok. Mbah. Kapet. Nggih. Kene iki Ayu iki wis gedhe. Kelas piro yo? Kelas 3, Dik. Anakku yo wis gedhe. Kendel supet. Dik kepiye, Le? Rasane gur kaya dicokot semut to? Nggih, kaya dicokot semut sak trek. Walah, kene malah iso guyon anakmu ki, Mur. Yo. Antun kok. Yo iki ngene, Mur. Yo kan. Aku sak keluarga tekan kene iki intine yo mung arep nderek mangayu bagil. Sepurane yo Mur jebul acarane malah wis rampung. Ora apa-apa yo kan. Isoku yo mung nderek dedonga muga-muga Andi dadi bocah sing saleh. Amin. Lan ngabekti marang wong tuwa yo Mun. Pokoke Kang aku ki intine matur nuwun kowe sak keluarga wis do gelem rene. Muga-muga pas sedulurane awake dhewe iki saya remaket. Iya, Mur. Kayaknya Gur secuil ya, Le. Nggih. Alah, Le ni dadak perno-perno. Kowe iki sing tak kon rene Gur ndungake anak wandiku ngejar lagi. Wong iku secuil, Le, Mur. Sarah. Gek ngene bae. Aku tak pamit. Wong yo omah iki sing akeh gawean. Isin aku, Pak. Nyumbang 20.000 kok boleh dijawani sepiri bani. Masa isin eh, Mak. Aku ora wis omong. Penting niate apik, intine yo apik. Pak. Masih aduh, mandi, aduh, ya.
manut kowe to, Pak. Jare pokoke opo duweke